Nuwun kala nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in amma ba'd. Kawulijengan katentreman iwah karahayan. Mugia tansah sinanding kunjuk sagunging para tamu kakung Mbah Putri ingkang minulya. Ini langkung kunjuk dumateng kadang pisan sutresna panjenenganipun Bapa Suratman Kotrah keluarga ingkang sedaya pandheripun ingkang tansah kinurmatan. Panjenenganipun para pinisepuh sesepuh ingkang pantes pinundi ingkang dados pantampan-tampane dhateng kawula dasih para pangembat-pangembating praja satriyane nagari ingkang dados tepa palupining dhateng kawula dasih ingkang sinuba ing pakurmatan. Para kiai, para alim ingkang tansah sinanding kitabing wahyuning Ilahi Rabbi ingkang dados panuntuning kibating panembah dhateng kawula dasih ingkang pikantuk nugrahing Gusti ingkang Maha Agung ingkang tansah kawula takdimi ingkang minulya. Ugi para pametri budaya Jawi ingkang kinurmatan, tan kantun para muda taruna ingkang dahat kawula tresnan. Nyuwun inggih saderengipun kula lajengaken matur sumangga kula dherekaken manungku puja hastawa puji astuti kunjuk syukur wonten ing ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Kawasa awit kathah barokahipun ingkang kalimpahaken dhateng panjenengan sedaya dalasan kula katitik wonten ing ari palenggahan piniji punika kita saged makam pamanunggal nyawiji wonten ing griya winisuda ingkang winengku panjenenganipun kadang sepuh kula panjenenganipun Bapak Kliwon Sedya Utama sekalian. Dini ingkang salajengipun mboten hari ngirangi tata trap sila kula kumawantun njejer salira wonten ing asma panjenenganipun sagunging para tamu kakung Mbah Putri merdapa awit saking keparingipun kadang kula sepuh ingkang hamengku karya kinen hanampi punapa ingkang dados atur pisawanan kadang pisan sutresna wonten ing ari kalengan piniji punika. Dene ingkang salajengipun kawula badhe hamiwiti punapa ingkang dados atur pangandika pasrah panjenenganipun Bapa kadang pisan sutresna Bapa Suratman lumantar panjenenganipun Bapa Suparno ingkang hanawung krida wonten ing majaning bebrayan agung ingkang tinsah kinurmatan. Dene ingkang angka sepisan lumantar panjenenganipun Orka Mas Suparno atur kawujengan cumanduk sagunging keluarga ageng panjenenganipun Bapa Doni Sedya Utama. Dene keluarga ageng panjenenganipun Bapa Doni Sedya Utama ngaturaken kawulijengan mugi panjenenganipun kadang pisan sutresna sedaya sak pendherepipun tansah pinayungan kawulijengan katentreman wirah kahayon ing samudayanipun ing mangke wiwiting tumak ing tata upacara ngantos purning tata upacara ingkang kabar wonten ing rikalenggan piniji punika.
Dene mugi kasekecaken ingkang mangke anggen pahala nenggahan. Kasuwun durung donga pamuji mugi lampah tata upacara temanten sekalian ing mangke pikantuk nugrahaning barokahing Gusti ingkang Maha Kawasa. Dene ingkang angka salajengipun panjenenganipun kadang becan sutresna lumantar panjenenganipun Naraka Mas Suparno ngaturaken calon putra temanten ingkang apun sesilih ana Mas Bagus Rendi mboten sanes hanyuwun badhe kawiniwoho kaliyan anak Mas Roro Ayu putra putri panjenenganipun Bapak Doni Setyo Utomo. Dene panyuwun sampun kalampan ijab. Dene wonten ari kaliyan piniji punika ing mangke badhe kapanggihaken ugi badhe kawontenaken inggih menika wisudaning putra temanten kekalih Bagus Rendi kaliyan anak Mas Ayu Aratno. Wa pilih ing mangke panyuwun panjenengan badhe kasentinggakaken dawuh miturut catataning tata upacara wonten ing kampung Ledok menika ugi miturut kemampuanipun panjenenganipun Bapak Doni Setyo Utomo. Wa pilih ing mangke anggenipun ngrumpaka keng putra Hamisuda kirang damel piraning penggalih panjenenganipun kadang besan sutresna para pinesepuh sak pendheripun mugi Adya Agung Pangaksama ingkang tanpa pepindhan. Dene ingkang salajengipun ingkang angka 3 panjenenganipun Naraka Mas Rendi ngaturaken sarana selaki rabi uba rampe jangkeping rabi ingkang samudayanipun ingkang awujud dono arta utawi ingkang kaaturaken sedaya kala wau kanthi lumaing asta kekalih tinarbukaning manah ingkang jembar mugi ndadosaken keberkahan dumateng keluarga Bapak Doni Setyo Utomo. Mugi ndadosaken kadang bepisanan ingkang langgeng sak lame-lamenipun mugi putra temanten kekalih anggenipun lembaning medaning bebrayan agung tansah pinayungan kawijengan sembodo ingkang jinangka Basuki ingkang esti mugi ndadosaken keluarga ingkang sae keluarga ingkang sakinah mawaddah tuwin warahmah. Dene ingkang pungkasanipun mbok bilih pahargyan winusaning putra temanten sekalian ing mangke sampun paripurna saking kersanipun panjenenganipun kadang pisan sutresna sak pandherek badhe wangsul saking palenggahan griya winisuda menika. Panjenenganipun kadang kula sepuh Bapak Doni Setyo Utomo sak warga gotrah keluarga agung wonten ing kampung Ledok tebih raos saking panundung namun saged durung donga pamuji mugi sih lampah panjenengan sedaya ing mangke tansah pinayungan kawijengan ing sak margi-margi kepanggih keluargi soang-soang mekaten mbok bilih anggen saged kala ngaturaken punapa hanampi atur pangandika pasrah panjenenganipun kadang besan sutresna lumantar kadang sepuh kula Bapak Suparno. Saestu kula hanglenggana budidayane manusa kirang sampurna mugi Adya Agung Pangaksama samudayanipun. Mekaten semanten akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun.